Yo Sigit. Iya. Sak sing nyaron Sigot. Mbak Apri mimin diaturi jumeneng aja ninggal aku trimo bonceng wiwit budal janjine Selamat malam bidadari-bidadari cantik yang turun dari kahyangan. Yes, Sugeng Dalu, Mbak Limbuk, Mak Cange. Semakin lama Mbak Apri semakin cantik. Matur sembah nuwun. Terima kasih kehadirannya nggih. J kapang sanget kalian panjenengan dangu mboten pinanggih. Kula nggih kangen kali sampean Mbak Apri. Alah. Suwe ora jamu pisan godhong telo. Tegesipun Suwe ora ketemu pisan mbok aja nyelo-nyelo, mbok nyedak rene. saestu kepareng. Lah Nganu Mbak Apri nggih. Nggih. Bidal saking Klaten ta Bu pinten? Wow, jam 09.00 enjing. Jam 09.00 enjing. Nitih napa Mbak Apri? Betok kendaraan ngoten. Lah ngasta supir piyambak. Nggih no, lagi dugi mriki nek wong wedok niku ra Mbak Limbuk, anu kula mang Anu nggih Mbak Apri, kalau mau transitipun wonten wonten Puri. Oh, Puri. Nggih, wonten Puri. Nggih, sembah. anu nyun sewu cemelo atur Mbak Limbuk, nyun sewu nyemelo atur. Mbok ya diseret Mimin Apri Sugeng Dalu ngoten rak sekeca to. Bintang tamu kula niku ya didhawuhi kalian Pak Dito lho. Ora mung iki tok lho. Sugeng Dalu Mbak Min Mbak Apri ngomong rasa. Lho monggo diwangsuli. Lho, Aku kudune muni piye? Sugeng Dalu Mbak Mimin Mbak Apri, kula dikatutke. Monggo, sepisan malih. Sugeng Dalu Mbak Mimin Mbak Apri kula dikatutke. Nggih. Mbak Piye le Mimin bener ling abani iki le bener ngono lho. wis monggo apapun ingkang njenengan ngendikake bakune aku sosowan rene. Saderenge kula menandatangani MOU. Memorandum of Understanding. Kok Piai Jakarta we cantik-cantik kok sing disuwanke bekakas kaya ngene. Iki ya tuh pertanyaan besar to. Iki Pamriye iki Nah, apa? Mas Mahendra Dito ki ngoyo worok apa kasunyatan iku langsung tak tekokke tenan karo penyanipun Pak Bono, to. Tenan apa ora iki aku saestu ternyata bareng tak tekokke tenan sing dibutuhke Mas Dito bintang tamu sing umure 44 tahun iso njaga kesucian lan kehormatan. Sapa kuwi? Sik. Sapa? Lho. Sing dibutuhke Mas Dito Nggih. bintang tamu Sing umure 44 tahun iso njaga kesucian lan kehormatan. Nggih. Contone Ada di depan panjenengan. Aku no. kowe iso menjaga kehormatan dan kesucian ya. Iya, dan usianya wong atine sing wis menep. Nek ayu sih dan Jiro 46 itu cantik semua. Sing ronge hati. Lah, kreativitasnya luar biasa. Ning nyun sewu, so, orang merendahkan beliau loh. Ning lho mesti kae jek suci apa? Suci. Apa? Apa kuwi? Nek rapayu nyanyi susune dikomanci.
terlepas dari itu semua Mas Sigit. Iya. Nah, nek bicara museum niku tidak kejaba bicara budaya juga bicara peradaban, sejarah. Jas merah jangan pernah melupakan sejarah. Loh, awak dikira paribasan garek nemu. Loh, kloso gumelar ngisi kamardikan atau luantar kreativitas lan sak piturute. Dadi aja mung nonton saiki ning nonton kang wis kawuri. Makanya dokumentasi yang ada di museum itu kita juga harus melu nguri-uri dan melestarikan, ngopeni dan mempelajari. Dan saya kudu disosialisasikan kembali. Nah, betul. Termasuk seni pewayangan dia. Lah, supaya media yang paling efektif ya kuwi nanggap wayang. Lho, nek ono budaya, ono seni tradisi, ono sastra, ono cerita lan sak piturute. Iso ono endi sing apik, endi sing bener ki nang wayang ki ono kabeh komplit. Semua mencakup ya, Lek. Endi sing sinden ayu-ayu tok, endi sing sinden nang semake lho. Ono kan golongane sing ayu apa nang semake? Nang semake. Ono wong ayu ning disawang nyebai. Ono sing rapate ayu ning mbok menawa cara dia berkomunikasi baik, ramah tamah, senyum, iso memberikan energi positif kanggo lawan bicaranya. Menika nang semake. Kuwi kabeh ono ning pribadiku. Ana ning pribadine kowe yo lah saatase Sukimin lho iso mencakup kabeh. Nun sewu Mbak Apri. Nggih. Menika Mbak Mimin menika asma aslinipun sinten? Sukimin. KTP Sukimin. KTP Sukimin menika. Sukimin Blantik Wedhus. Ning menawi wonten pepanggungan katalahipun mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenyotus tusing pesinden. Mimin Saputri Ratu Angga inggih pringganing Tyas Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Jenenge kok dawa ki ono artine. Niki kembarane sing nyelentem kok. Sing Paris. Lah, sing nyelentem niku kan Slamet Wardono. Lah nggih Slamet Wardono sing nyelentem niku. Tak terah lho. Sak ya jek sak saudara saka Klaten. Ning nek aku rak Kuswardono. Nek kene Wardono to. Lah kan Waono. Sembah nuwun Pak Dito, makasih nggih. Ces, iki sowan niku ra baen-baen. Lah piye to? Pak Putu. Lho, iki coba Pak Dito, Pak Putu ki ya luar biasa ngupeni gebekak kasrong niki apa ora wis lho. Ya Allah. Berarti kan ternyata dengan seni ki ra ono sekat to, Pri? Pak Putu sing pasak dhewe mlaku rene mau terus itu Pak Dirut eksekutif. Pak Dirut eksekutif J Taman Mini sing terus nyingsoti. Ih wi. Pak Putu sadurunge beliau sadurunge Mas Dito, ya prayogane aku pengen ceram orang bilang tak kenal maka tak sayang toh. Pak Putu mbok menawa kersa kasun minggah pepanggungan. Tidak mau mengurangi rasa hormat Pak Putu. Nah nggih, lara untu rasane apa jenenge marake bingung. Pak Putu monggo minggah panggung. Monggo Pak Putu mriki. Apa Mas aja dipleroki. Mas aja dipayahi. Karepku jalan esani kalaku ora ada ditinggal dengan oke dari sama
Kok wedok rigen kok aku. Terima kasih Pak I Gusti Putu Ngurah Sedana sebagai Dirut Eksekutif Taman Mini Indonesia Indah yang sampun kerso sudah mau ikut memeriahkan suasana pagelaran wayang kulit malam hari ini. Selamat malam Pak Putu. Selamat malam Mbak Mbak Princess Aprilia. Dalem idola Pak, Mimin sang idola. Urung takon kowe kok nyoroh-nyoroh ke Oh, grapyak kok Mas Ya ora Dito. Gimana Pak Putu? Mas Dito bilang tadi apa tadi ya? Mas Dito gimana? Sampai ayu-ayu katanya. Oh gitu. ya. Karena wanita sejati Pak, jadi cantik. Pak Dito ampun kilap loh. Iya. Gimana Putu? Pak? Nggih. Melihat budaya yang luar biasa seperti ini kados pundi Ya, panjenengan? alhamdulillah ya. Kita wajib bersyukur, harus selalu melestarikan budaya ini ya. Jadi selama saya menjadi direktur eksekutif sudah 8 kali melaksanakan pagelaran wayang. Oh, Wah, jiwa luar biasa. ini Tepuk sudah tangan buat 8 Taman kali. Mini Indonesia Indah. Kepedulian terhadap budaya, Betul. terkhusus jadi tradisi. Nggih, monggo. Terus lagi gimana rasanya bersandingan dengan bidadari-bidadari Pak Putu? Agak ndredeg saya. Masa sih Pak Putu? Boleh dicek nggak? Oh, boleh ya Allah. Oh enggak apa-apa Pak, kita kan semua keren Pak. Maksudnya gini loh Pak, apapun kalau belum terbiasa, ini mesti rasanya kayak ada yang beda. Iya. Budaya ngono, opo wayang, opo kuwi ora mudeng. Ning nek dikulinake, dibiasakan nonton wayang, Iya. dibiasakan memahami, akhirnya menjadi empati, menjadi suka. Nah, dan Betul. dikulitin ke Pak Wonder kalau benjang sangat ya. Kok lu nyumen lambemu yang ngerayu. Dan ngombe oli. Iya. Ada Pak yang Putu mau nembang bersama Mbak Apri, Mbak Mimin atau gimana? Atau satu mau nembang atau mau Lepas saya ngikutin aja. Oh, kita yang nembang, Pak Putu yang mengikuti. Oh, gitu. Iya. Tapi kalau nanti goyangnya Apri agak seronok jangan diikuti. Tapi kalau goyang saya yang lemah lembut yang beretika nanti boleh diikuti Bapak. Rumah saku. Coba Mbak Apri dan Mbak Mimin mau mempersembahkan lagu apa untuk keluarga besar Taman Mini Indonesia Indah, khususnya dalam acara penutupan Gebyar Pesona Museum Nusantara ke-7. Yang selendro mawon nggih. Bawarnya apa langsung? Nganggo bawa. Oke. Selendro. Spesial kagem Pak Putu. Apa itu? Nyuwun asma. KTP. Panut Wibisono. Oh, Mas Panut Wibisono. Ya, kok Pak Putu ra sida anu no. Ya ora apa-apa, wong apa jati dirine. Kowe karo aku, kamu laki-laki, aku ya laki-laki. Ning dalam berkesenian casingnya dhewe nyandang kaya ngene. Ngono. Ya ora usah mutar balikkan fakta. A dibilang A, kok sok cantik. Elek nek meh gandrung karo Pak Arus jane cakepane kudu sing kuwi kok ya. Apa? Sing sinawang kae ya. Iya, ora apa-apa. Gantas nggih, Pak Sikit. Monggo, bebas malam hari bebas. Ganti sinawang. J sinawang. Pak Putu. Sinawang datan beseni. Terjemahkan oleh Kalau dilihat tidak membosankan. Iya. Bagus. Iya. Betul. Kalau orang jatuh cinta kan gitu. Nek wong sengit, ambok krungu suarane we nggak mau. Dengar suaranya nggak suka. Dengar namanya disebut aja, marak ke lawan. Guyumu marake Pak Putu. Sakit hati nje. Ya Melayu ya. Nyawang wong bagus alaman. Cakep tapi gimana? Kayak merajuk gitu loh. Ngalem karena kan jatuh cinta jadi ngalem. Rego sota lakonan Mas Dito. Enggak apa-apa Pak, kan sama-sama lelaki. Pak Dule ya sama lelaki ya ora ngono Bang. Acting ya acting nek ketok banget ngono. Lho nek karo sinden-sinden kae mah bareng, enggak boleh. Ya wis ra apa aku tak nemu Keri kowe karo Pak Putu. Kok kata ayu ya? Aduh, Pak Putu mau kilap ini ya kan.
Yo wis ngene ae Pri, wong kan ya kabeh nek seneng-seneng bareng lho. Kowe karo Pak Putu, aku karo Mas Dito lho. Lah ya ngono kita. Ya Allah. Ya Allah. Mas Dito. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Apa itu? Kapan kita segera ke penghulu agar cinta kita bisa segera diresmikan? Loh, cinta ini cinta budaya, cinta seni, sering kolaborasi, sering ngaturi konco-konco seniman, siapapun dalangnya ngono lho. Tuku ketu cacahe telu. Pak Putu Dek Princess I love you. I love you mergo beliau ki ngopeni budaya kuwi lho. Iya, I love you ki apa tegese? Iku ndak aku dikek. Ya ampun, rak yo pacarku kok cemburu to. Sapa? Pacarmu sapa? Mas Gapo. Mana Walah sing ngendang to. Yang pegang kendang itu loh. Yang pegang kendang itu namanya Mas Gapo. Oh, Mas Gapo ya. Iya. Ada juga yang pinter kendang itu. Yang mana, Pak? Ah itu Yang sinten? Brigjen Ludi. Oh, Brigjen Rudi Prastiono. Oh, ya. Nanti juga demo ngendang aja. Serasa pengen ditaboi ya, Le. Ditaboi ya. Angger aku etok nyawang. Asalkan aku boleh memandang. Wong bagus lambene abang. Tidak laki-laki, tidak perempuan kalau jatuh cinta itu tidak hanya bibirnya, tapi mimik mukanya itu merah merona, kayak malu, tersipu malu nanti loh Pak. Iya. Yen mati aku wis kurup. Kalaupun saya harus mati, saya sudah sangat beruntung sekali loh. Saya sudah sangat puas kalaupun harus mati. Angger tresnaku mbok jaga. Asalkan cinta kita bisa tetap terjaga. Loh, ternyata seorang perempuan itu tidak hanya membutuhkan harta, tapi perhatian-perhatian kecil dari pasangan menika sing dadi tentreme, membuat hati nyaman, Pak. Pengen sekali. Oh iya. Aku mbasnya jejer Pak Putu kok rasanya jur meloter ayo. Pokoknya Pak Putu harus kita nyanyi di kerso bekso. Iya. Langsung digawe gayung piye, Jos? Iya. Oke, kadung tresna rumiyin nggih. Oh yes. Menika yang kalem dulu ya, Pak. Nah, lajeng nanti digarap ingkang agak rame. Lamat wis katon tejane yen bab brangkatan mencerang aduh mirah kene sinawang hamba seni
ketok le romantis. Engko bareke dibacutke lewung so. Ben berdua joget. Loh, meskipun bahasanya tidak semuanya bisa dimengerti kalian panjenengan, tapi mergo seni itu kan keindahan. Loh, menyatukan keindahan. Ora ono sekat. Ning nggon seni ku ora ditekoni agamamu apa, sekolahmu apa, nggih to, tidak di status sosialmu apa, kowe perawan apa, rondo, pinter apa, bodoh, tapi seni itu mengcover semua iso lho merangkul nggih to, Pak. Jadi semua sama. Sama. Pikir kaya ngono. Tonton perasaan ya. dengan perasaan. Kalau bicara seni itu bicara hati. Iya, betul. Dari hati ke hati ya. Iya, penyan mungkin sebagai pemangku kebijakan di TMII toh mesti juga dalam mengambil keputusan kan kegem hati toh, Iya, Pak. betul. Ya ampun. Cocok jadi penasehat saya. Gimana melihat Mbak Mimin, rasanya gimana? Enggak terlalu Pak cantik Putu? Pak saya, tapi Mbak Menawi sebagai seorang pria memandang Mimin itu atas pundi. Waktu lihat tadi lewat di belakang saya kayak bergetar tuh. Tremor. Kok malah tremor. Mangga Pak April. Bacaane sarwa asri jerobah tenengku tansah kuwar eman wasut menyang hamung nimas Monggo goyang Pak Putu. Bagaimana Pak? Nafasnya masih kuat ya Pak? Masih semangat ya Pak Putu ya. Biasa. Terima kasih sudah dienconkan. Belum habis Pak, belum habis Pak. Belum habis, masih sebentar lagi. Satu bait lagi Pak. Oke. Sabtu Terima kasih Pak Putu. Pak Putu, terima kasih luar biasa Bapak. Ya.
sembah nuwun Allah Pak Putu. Iya, Pak. Pak. Iya Pak, Bu Bapak. Pripun Pak? Oh nggih, menika kagem kula kalian kagem rencang-rencang nggih. Iya, terima kasih Pak Dito. Pak Dito, Pak Putu. Iya. Ya ampun Pak, terima kasih. Nggih, moga kula dereke Pak. Hati-hati Pak Putu. Iya. Kok aku dereke Pak Putu kok kowe malah Pak lho. Jadi komunikasi tidak hanya verbal saja. Jadi body language lan sak pitu niku ya penting. Monggo-monggo Pak lho. Lambene monggo-monggo ning polatane buket. Ora masuk, ekspresinya tidak ada. Matur sembah nuwun peparing saking Pak Putu le. Kowe bisa nggunakake. Ngene iki terus iki pira to pring iki? Lah iya, kok bisa nggunakake. Kuwi jenenge dolan. Iki dolan. Lah nek maksudnya nek diduitke pinten ngoten lho, jenenge wong desa kok ya. Kowe nek mbok tuku apa jenenge? Jenang lemune ndelek pon ra payu lho iki. Wis gawanen pri aku ra mudeng kowe, aku gak ono pira ngono ya, ngono. Ya aku diserahke karo bendahara. Oh iya. Sembah nuwun Pak Putu. Terima kasih Pak Putu. Iya. Terima kasih Mbak Min, ini juga ada bintang tamu. Anjeno kaya iki senior awake dhewe sing babat alas sak digarek terus kok. Iki apa dak dhewe apa tenanan ya? Lah ya iki sebangsa dhewe apa udu ya. Mbak Eka Kebumen. Yo rene yo Mataraman saya. Wilujeng Dalu selamat malam Mbak Eka. Nggih Wilujeng Dalu selamat malam yo Cangik. Iya. Kepripun kabare? Alhamdulillah sehat-sehat baik. Nggih alhamdulillah. Rika lu priwe? Alhamdulillah nyong kabare apik li. Pekli. Apa kuwi? Apa kuwi? Apik sekali. Oh. Mak teratap aku terus. Lah ngapa mak teratap? Pen duwe ngono apa piye? Ya ora sih kok terus Ya dicethake. aku ra duwe ya tau krungu. Mbak Eka, Nggih. pegelaran wayang kulit malam hari ini dalam rangka penutupan Gebyar Pesona Museum Nusantara yang ke-7. Wow, Biar pesona museum. Dalam rangkaian dalam rangka memperingati hari ulang tahun Museum Indonesia. Nah, tadi kayak lek mensuk men ki ya wajib di museum ke. Wajib. Angel golek sing Manusia langka. Manusia langka. Aku tak takon karo Mbak Apri Mbak Mimin. Ses pundi? Upama nun sewu nek piyayi kakung menika menawi sampun manggih kasuwargan jati menika Kak almarhum. Kalau Nggih. sudah meninggal yang laki-laki itu almarhum. Almarhum. Kalau wanita itu kan almarhumah. Lah nek seumben sampean wong loro ki apa? Anu apa alma mater apa ya? Sudah nganggo alma mater. Lah alma mater. Maksudnya wis lulus wis di predikat apik ngono lho. Menungso ki ninggalke kebecikan, gajah mati meninggalkan gading. Iya. Atau manusia mati meninggalkan nama baik. Iya. Loh. Oh, kreativitasnya Eka Kebumen apa to? Kreativitasnya Mas Sigit Arianto ki apa Apa to? to? Bukune apa to wingi sing Iya. bar peluncuran senajan aku ra dikon mrumusik kene ora apa-apa. Nanti kamu dapat buku saya. Makasih. Iya, buku autobiografi saya. Ya nek SK Swarga Jati ki kembali ning asale ya Ning Lek, ya. asale. Bali ning Lah yang lemah. mau kowe kuwi terus dilebokke ning sisih endi ngono lho. Kok sisih ngendi piye ta ya saora-orane dhewe ki rak ya duwe to, rak ya almarhum ngono. Tak kira nek aluminium. Nek lek niku ndek wingi pun meling. Oh. Nek benjing pun Kasuwargan Jati mboten purun didusi kula. Lah sebabnya Ndak nggo dolanan. guyon. Guyon. Maksudnya guyon ngene iki ora kok gigi pati, ora setiap orang pasti akan meninggal. Iya. Ning dhewe ndek sangu apa urung? Lho sing ning donya sing mung sedhela kuwi isine kanggo kebecikan, manfaat buat orang banyak. Ngono to Mbak Kok Eka? bener men ta Ya ampun. Sesuk men didawirine meneh kok. Yang penting semuanya sudah vaksin semuanya gitu. Sudah 2 kali. Dan untuk masyarakat Indonesia seluruhnya yang belum vaksin segera vaksin. Segera vaksin.
karena kalau semuanya sudah vaksin, insya Allah semua akan dibuka lagi, pertunjukan juga akan diperbolehkan. Alhamdulillah, mbok mulai ketimik-ketimik. Mas Gapuk, mbok aku divaksin. Ora, kowe iki kok wis mau gopak Gapuk wae. Kae lho bojone iki ning kono. Luka lama. Kae iki wis mau ning kene iki tuk ngono iki lho. Nek kanggo wong umum, masyarakat umum iki 2 kali vaksin. Ini kanggo tenaga medis nek ra kleru ping 3. Ya betul. Alhamdulillah semua pengerawat Nuroso, presiden dan dalangnya semua sudah vaksin. Nggih, kula nggih pun pek 2, Pak. Ping 2. Ping 2. Ora pek 2. Oh, bocah Kebumen karo Etan iki beda ya. Mbak Eka mau nembang apa? Jumbo kalih papan panggenan kula. Daerah Ngapak ya. Nggih. Ngapak orang kepenak. Ora kepenak. Ora ngapak ora kepenak. Nggih. Nembang apa sih Rika? Eling-eling. Eling-eling. Iya. Iya. Ditenggani bapake dhewe. Ditenggani bapake dhewe. Endi? Pak Kondang. Pundi? Pak Kondang Tresno Rawuh. Pak Kondang iki lenggah. Pak, ya Allah tiwas mau ki. Aku ning ngarepe nyerundel ngene iki lho. Le Kondang lenggah ki Pak Kondang ki ndelik ngono kuwi to apa semelang nek awake dhewe iki piye ngono ya wong awake dhewe ki karo Pak Kondang ki ra neko-neko ya wis Ora, mau ki sing tindarene ki sapa mau? Sing piye? Sing tindarene ki mau sapa? Pak Putu. Pak Putu. Iya. Lah Pak Putu ki po yo gelem karo kowe-kowe kuwi. Lah Lah nek dipethokne ki enake gur tok tek tok. ya piye carane? Sembah nuwun nggih Pak Kondang sampun ngumpeni kanca-kanca seniman maligunipun di masa pandemi ya Allah. Ya wis Dikawal dalang ganteng. Sapa? Sapa? Mas duwe. Ganteng rek nggo masker. Bareng guyu ketok. Men ora ketok mrongose. Bareng guyu ketok sulap Pak Jeling ngono. Nggih sembah nuwun Ki Pak Gunarto Gunotali Jendro ya napa? Pak Gunarto. Nenggo dawuh, Pak. Coba Mbak Eka nembang eling-eling Banyumasan. Raden Arya Werkudara. Ayo lek Werkudara lek. Ya lek ki men Werkudarane. Kuwi apa? Buku Pancanaka kok gitu kok. Oh, kan Mimin sebagai video klipe. Nah, Ning benjang mawon wonten kedah wonten perjanjian malih. Oh iya iya. Pitung saja. Nyata lamun Satria Jodipati. Dia penggemar mayang saka Banyumas ya, akeh sing teko mari Akeh sing teka mengene. Kanca-kanca Pada nang kabeh. dhuwur, Ya, kae. pada nang dhuwur kanca-kanca WMC, kanca-kanca kumpulin. Iya. Ya sedaya nggih Pak nggih. Iya, Cakraningrat Fans Club ya, Nas. Sukiman Fans Club juga ada. Iya. Pokoknya ki luar biasa banget penggemar wayang ki saiki saya akeh. Saya kangen, saya kangen. Bareng ngono sing nanggap udure kena pandemi. Tahun prihatin sih ora bul-bul. Ayo Mbak Ayune. Awake saya seger. Lah sak menika ampun mboten enten ingkang ganggu. Pancen apa wedok iki nek jane kesel terus diganggu wong lanang ngono ya ewoh kok ya jane ya dadine. Oh, Mbak Eka ki ya wis masuk paguyuban ya. Heeh. Mbak Masuk paguyuban. Nek kowe Mbak Paguyuban apa nek Lan nek aku karo Lekmen rak paguyubane Pancali. Pancali. Pancali kuwi tegese Paguyuban liar. Ya. Rumiyin sakmenika sampun mboten. Oh, biyen ini bangsu-bangsu. Iya, nek kaya Mbak Eka ki gadah komunitas sak menika. Apa? Rojali. Apa kuwi? Rombongan janda lincah. Lincah lho, Pak. Lincah ki kreativitasnya ki unggul ngono lho, ubet senajan to ora kagungan garwa to ning ubet golek pangkepo jiwa malah luar biasa lho. Matur nuwun lagi. Wonder Woman-ku. Wonder Woman. Aja cerak-cerak lho lenang kok le cerak-cerak lho kowe.
Ning hati-hati nek nyawang Mbak Eka kesuwen kuwi iso ngrusak mata. Kok sakit lho. Ngrusak mata pencaharian. Lah niki Bros. sing marake ngentekke sertifikat nggih ngene iki. Iya. Ora. Lah nek aku kan ngentekke kebon. Terus ya, Mbak. Gedhek sing berdada yen ngendika kayak bulan. Tanduk. pindah guntur dasar satria prawira mendet Mengapa, campur Rika? iya mendet campur Oh, sampur. Tak kira neng. Joget karo nyanyi ya. ram nggih sing nyanyi niki Lah, ya ora apa-apa jane Rika joget karo ngembang lah. mengge Ora apa-apa, aku seneng nek nyawang nyong mengge-mengge. Rika ya mengge-mengge. nek mengge aku karo jenengan beda engko jenengan iki aja ngono kuwi Iya sing diarani merusak mata pencaharian ya kiai piye. apa ya pengen iki suwe gak anu piye-piye ngono terus jenengan ning kene mumpung dhewe apa piye Ah iya. Hawane Pak Sigit ki mirsani Mbak Eka kok dodo buri. Ger. Lho, iki biyen tak terkenal sing den cakrane rat. Oh iya ta. bisa kula niku nggih gawane Mas Sigit iki nek ngerti ning ndi iki ndemben ki aku ngetutne Mas Sigit Oh alah lah. Iya. Zaman semono kurung terbit tok, ning Mbak. gandeng Mas Sigit ki entuk anyar terus lali liyane ya wis aku dislentrake Oh iya. Oh, Mas Sigit ki ora lali, Ora lali. asas pemerataan. iya Betul, Pak. Mula tak ratani ya. Mbok kula diratani, Mas. Ah iya. Rama eling kula eling Iya. Ya, main. gunungan Senapati Lengger saka Banyumas piye. Sang guru
eling-eling bacutnya singgat. Wah, Hasanah Budaya. Ning aku ki kok kesengsem karo jogetane Lek Kimin. Iki mau apik lho pas apa serisik mubeng ki lho. Joget iki kendangane Lek Kimin. Jogetane ki luar biasa. Jogetan pas sirik mau lho. Pas kok sirik to. Tresik. Oh iya. Anu, pas joget pas kirik ki lho. Mentok-mentok kan jane ora tak luwes lek joget ning duwe daya pangarep. Iya bener. Aurane. Lek joget ki enek nyawane. Nah, jadi ada tenaga, ada energi positif. Betul. Karena semua tarian gerak itu mengandung syarat makna. Ya. Ayo Mas Gana. Ayo Lek. Senggot.
nggo gaya keple barang ini barang. Berarti Dasane oke seni itu harus tetap berjalan. Loh. Mengalir. Loh. Pakeme ono ning kudu tetep ora monoton. Loh. Berarti ki ada penampilannya lagi men ki. Pakeme tetep digunakan Ya. ning kudu ono pembaharuan. anu dadi kreasi. Kreasine. Wah jan aku ngene iki awake dhewe duwe sesepuh kaya ngene kudu Leluhur. Malah iki mau Pak Bono wis rasan mbak aku. piye? Mbak Mimin, kowe ya meh tak angkat dadi Dwijo ning Nuroso. Bahaya. Dadi gurune kanca-kanca Atase Pak Bono lho. Ngendika ngono dhewe nek ora guru apa kan? lho, guru menika enten sing melalui teori. Ada yang dari pengalaman. Ada dari ide kreatif. Lah sampean mendesing sok. Kula niku ngajari babakan semeleng rasa. Dadi kok kabeh yoga-yoga mbok selek. Dadi ilmu kabeh ku mung tak batin ning rasa tok. Mergo nur rasa iki kejaba latihan kerawitan uga olah rasa. Lah, Mula Pak Bono sok sering paring dawuh, kulino nyiksa raga memulya jiwa. nyiksa Kaya raga. nenging ben rasa. Lah, Tatarane dhuwur iki. ilmune dhuwur iki lho. Tingkat makrifat gini iki. Lah, ngene Mbok dadine menawane Pak Dito kersa minjem. Iya. ya Yang kita ya kudu tunggu-tunggu. kok. Lah iya. Wajib hukum Pak Dito tidak mengurangi rasa hormat kita. Monggo katuran minggah pepanggungan apa bahasa Indonesia? naik ke Oh, iya. atas, naik on stage. Selendro songo. Songo. Semoga Pak Dito. Tepuk tangan kagem Pak Dito, monggo. Oh, oke. Ning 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 nong Pak Dito kersa nggih. Nggih, kersa. Kinutang-kutang tansah bisa Hati terbuka rasa tentrem ngayomi. Mata susila dadi tanpa tuladha sampeyan iku sararongan kudu dadi seneng uripku kaya kowe. Aku tayang iku laksa nek bangsa mata rahayu. Terima kasih Mas Dito kersa minggah Terima kasih Mas, terima kasih. Nggih. Terima kasih ya Mbak, terima kasih. Iya, selamat malam. Kok Mbak dan Mas dicampur terima kasih ya Mbas gitu ya. Saya itu Mbas. Nggak usah bingung Mas Dito, panggil saya Ibu saja. Ibu apa? Ibu dari anak-anak Mas Dito. Alah alah. Alah. Minggir kowe iki wong lanang kok nyedaki wong lanang iki ora patut. Lah nek ngene iki ra nggih dhewe Mas Pak Dito. Terima kasih. Iya. Minggir. Aduh. Lagi main minggir. Sing paling rusak mata ya Nah, iki. nggih, nek wong loro ki ngetek. Apa? Nah, aku maine Loh, kowe iki kurang piye? Mau ki lho karo Pak Putu kowe wis dikai emas Rajabrono kaya ngono. Aku ki mau arep nyedaki Pak Dito kowe iki kurang trima. Kurang apa aku dadi kowe iki, he? Kowe iki mbok yo ora kaya ngono padha-padha le dadi wong wedok kaya ngono kuwi. Wis ora melu-melu. Oh. Oh. Arep melu-melu malah. Maju sini Pak Sini Dito. Pak Dito ya Allah. Enggak usah takut. Nyawang Pak Dito kok Pendapat Pak Dito pegelaran wayang kulit malam hari ini gimana? Yes. Diberiakan dengan bintang tamu ini Pak Dito. Sebelumnya mengucapkan terima kasih banyak buat Ki Sigit Arianto dan teman-teman Nuroso dan Mbak Apri, Mbak Mimin, Mbak Eka sudah bisa ngisi acara di Taman Mini Indonesia Indah. Ya kita senang banget bisa berkumpul lagi dan sekarang bisa berkesenian mungkin dengan 50% penonton dan saya harap nanti bisa lebih normal lagi. Amin. Jadi kami tuh di sini ya saya ikut mencoba pengen seperti Pak Kondang gitu. Oh, iya. Le Pak Tapi masih Konda. belum mampu kalau seminggu sekali, baru 1 bulan sekali aja. Warji. Kalau boleh tahu Mas Dito itu usianya berapa sih Mas Dito? Saya. Nggih. Nanti saya kasih lihat KTP-nya di Iya. Kok kita isi timur ngono ya, Lek ya. Mas Dito itu juga dalang loh. Oh, Jeng. Dalang juga nggih Mas Iya. Dito. Cuman bisa main wayang aja. Oh, cuma bisa main wayang aja. Gitu. Bu jajal. Apa? Nek
Pak Dito itu juga dalang. Suluke gede apa cilik cukup. Suluk kok gede apa cilik? Suluke sing kepiye ngono. Oke kalau gitu suluknya nggak bisa saya Mbak. Oh, belum bisa suluk. Merendah. Ada lagi yang mau diaturkan untuk Ya, pagelaran malam sekarang ini, saya Pak Dito? mengucapkan selamat Hari Museum Nasional. Semoga museum di seluruh Indonesia, khususnya di Taman Mini, makin berkembang dan banyak program serta banyak menjadi tempat edukasi bagi semua rakyat Indonesia. Amin. Ya terima kasih ya Mbak ya. Silakan lanjutkan ya. Enggak mau Terima request kasih. lagu atau? Oh ya request lagu aja. Perahu Layar. Oh, terima kasih Mas Dito. Iya. Perahu layar. Oh. Iya jangan ngerti ayo ya bagusnya kaya ngono. Kowe iki mesti rak ya ingin to. Lah piye nek ingin ora ya mah bingung to Mas Dito. Coba perahu layar ya. Perahu layar. Lagu favoritnya Mas Dito. Iya, heeh. Nah, iki yo favorit Pak Ludi barang ya. Perahu layar dados. Matur nuwun Mbak. Lega, sangat lega. Mbak Min, Mbak Apri tersedang mriku penjaga gawang. Masih kita rakot dek nyawang Mbak Eka suwe-suwe.
Nek nyawang kula dangu gak betah nggih panjenengan. Betah aku nek nyawang kuwi, tapi nek nyawang eka suwi-suwi iki iso merusak mata pencarian terus. Lah kula mau anu caket kalian Pak Dito suwe ngono rasaku ya wis kemramyas ning awak. Kemramyas di rumah saku. Pri, Pak Dito sampun. Nggih. Nggih, saiki sinden gawanku sih. Wow. Slendro sama Mas Sigit kaya sapa? Mbak Yosi mau bar ke Banyumas saiki genti Jawa Timur. Oh, Banyuwangi. Keliling Nusantara. Semeneng Mbak Yosi ya. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Intang segarane kaya Intang segarane kolaborasi Presiden Cakraningrat karo Nur Rasa karo Sukipan Klub. Iya. Sindene niki ki anu to. Apa? Pripun Mbak Apri Mbak Mimi? Sing kene gawane Mas Sigit. Sinden Cakraningrat. Sing tengah Nur Rasa. Lah sing telu ki apa lek iki? Kenapa gawane Pak Dito nu? Wah, aku. Gawane maksudnya ngene lho, kan asas pemerataan sok episode berikutnya sapa episode berikutnya terus engko balik meneh nek episode awal. Iya. Tak kira nek kene Cakraningrat kono gawane Nur Rasa, kowe gawane Nuryanto. Supire Mbak Apri matur. Coba lagune Gerajakan Banyuwangi. Nggih, Gerajakan. Sehat Mbak Yosi? Sehat, alhamdulillah. Oh, ya Kle. Ones. Pripun jenengan pripun? Lah aku kan yo wanita tulen, dadi yo ngene iki lemah lembut. Sampai setrum anyar iki kok sajak piye. Iki jane. Slendro sanga nggih menika mesti. Langsung jujuk tengah wae. Kau umbul-umbul ya. Umbul-umbul. Oh iya. Blambiangan gitu. Mergo wektune cendhek iki nek bawa kesuwen. Yo. Blambiangan, blambiangan, gumelare taman sari Nusantara. Blambiangan, blambiangan, gumelare taman sari Nusantara. Blambiangan, susah seneng yo rata, ojo takon. Wis piryang jaman turun temurun ya wis kelakon. Akeh prahara tapi nanging makin biru ya ra. Makin gede makin lengkap kembang sekiaran pira. Oke, Gerajakan Banyuwangi. Yosi dados. Gerajakan Banyuwangi.
kesal